Mbak Sarni pun ngantuk nopo dereng? Mbak Sarni pun ngantuk? Dan ini sing bayari turu ya, yuk mulai rek nang turu. Oke, langan duit sakono kae kok ditinggal turu. Di syuting barang ya rek. Iki syutingnya gak ya wis pulo dis ketok isan Mas Alpan. Menan ya Allah. Sak piro cak? Bapak Alpan sing kagungan kerso ajate mantu kang putra. Iki nyeneng nombak Sarni tok aku pokoke. Muga-muga nek duwe gawe oleh barokahe sing kuwasa, mari duwe gawe dulur tanggapane maneka warna. Sone penak, lambune padang, kaya wong nyulo kodok. Ini kini anak kak no percil tambah ruwame, lemenan. Sayangnya Mas Alpan karo Mbak Enok takon nek kak no percil gak gelem. Jare geopo nek kak no percil palang nek kak no wartoai kodok jare ngono. Mergo sing dijaluk selamat panjang umur rino lan wengi. So hey hey oh hey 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 oh hey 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 oh hey oh hey oh hey oh hey hey oh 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 jos maskot dari karo Mbak Alpina muga-muga oleh barokah. Amin. Amin. Alpinia. Alpania. Sing marai lucu ya klerune iku lho Mbak Eno. Agustus 1945 dino proklamasi kemerdekaan. Gitu mula diperingati dolor lan dimriyam-riyano kang gonggor mati jasane pahlawan abong. Para pahlawan dulur pancen gedhe jasane mula rela mati nyerebut kemerdekaan. Ayane bela negara dulur lan kabeh bangsane mula tanpa pamrih kanggo pribadi.
Indonesia merdeka 74 tahun. Mula bangsa Indonesia podo guyub lan rukun. Ana kutha dolor desa lan dusun semangate terus membangun angon. Bapak Alpan sing duwe gawe pengiki hajate mantu putrane, mulo ditanggapno lodruk kanggo hiburane. Muga-muga nek duwe gawe oleh barokah Gusti Pangerane. Nek buweno iku garwane piyantune lemu cantik rupane, mantu kang putra diseneng-seneng ne. Ojo lali mbak enok menesok budal gowo pite ae. Nek mbak putri jenenge mbak Sarni, tamune teko kabeh yo disalami. Dijak mlebu terus disuguhi barek ngomong sak kecap monggo disambi. Jane bengi niki tanggapane campur sari, tapi sing gak seneng iyo mbah Sarni. Jarene turu rong endina sampe ngipi-ngipi, akhire nanggap lodruk mbah Sarni sing nambah. Saestu niki kula mboten guyon, nggih mboten lebes, napa entene transparan, terbuka. Asline ngoten nyuwun campur sari Mas Alpan kali Mbak Eno. Tapi Mbak Sarni wis kadung batine mantep, madep, ikhlas kepengin nyeneng-nyeneng no putune sing dadi nganten. Niku pun dadi pangunen ngunene Mbak Sarni kali Mbak Kakung sing sampun suwargi. Matur kali kula Mbak Sarni, mbok menawa besok nek putuku ketemu jodone sak wayah-wayah dicelukno warto. Mulane kula kali Mbak Sarni dinyang piro mawon, diregani piro mawon, langsung dibayari biyor. Sae setu niki. Mulane wong seneng niku mboten enten tokone. Mulane bengi niki nggih padha kali ngluwari nadar Mbak Kakung garwane Mbak Sarni. Bengi niki ngluwari nadare Mbak Kakung, ya wis muga-muga aja sampai dadi nadar kebalungan,
ojo sampe Nyai Danyang nagih utang, ojo sampe Nyai Danyang nagih janji. Kulo sebagai wakil kalih Mbak Sarni, kalau riyin tasik Mbak Kakung, tasik Gesang, gak ada uni sing koyok ngoten niku, alhamdulillah penginiki diluari kalih Mbak Sarni. Mulane Mbak Sarni koyok nopo tetep ditanggap noludruk. Sakjane Mbak Enok boten purun, mergawangi pegel nek pelek bengi-bengi, engko dilungkas sampean titeni dilungkas mungkin jam setengah siji lak pun budal ten pasar. Sing ngeterno Cak Alpan, sering ketemu kali kula ten pasar ploso. Bengi ten mriku kula mulai tanggapan ketemu. Tapi kula taruh mboten tau noleh. Lapo kok nguwasno warto jarene ngoten. Terus ten Tapen nggih ngoten ketemu kali kula, langganane kathah. Ya wis muga-muga liwat tasakuran bengi iki mriyano hajate Kang Putra mari duwe gawe diparingi panjang umur, tambah akeh rejekine ado bilaine. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Niku kangge Mas Alpan kali Mbak Eno. Kangge Mbak Sarni muga-muga diparingi panjang umur, iso-iso nyeneng-nyeneng no wayahe maneh, buyute maneh, soporo sunate putune, buyute cik diparingi panjang umur nggih Mbak Sarni nggih. Mbijing tanggapaken malih nggih. Tak dongakno panjang umur Mbak, tapi jo lali engko tambahi Mbak yo. Sire Mbak Enok, aku guweding Mbak Warto iku mesti tambah. Ae. Tapi mboten napa-napa, alhamdulillah kula niki kali Mas Alpan wis kaya dulur padha wong senine. Kula bengi niki namung beto panggung, lepping, pengrawit, syuting mawon disdisan kali Mas Alpan. Niki kin syutingane nek sampe 5 dis, 10 dis, 8 dis, Mas Alpan mbek Mbak Enok nambahi. Niku pun dadi omongan. Kula beto panggung, lepping, mercon, gamelan kumplit sak kanca niku wau, tanggapan kula bengi niki 23 juta. Saestu niki kula mboten bohong. Mulane panjenengan mbijing nek nanggap kula sing kaya ngeten niki mboten beto terop, kursi, sound mboten, lampu rumah mboten. Kula khusus panggung 23 juta. Niki gebyare ringin budaya, campur sari monggo, ludruk monggo, sakerso kula nuruti duwike, sing penting apik pemancare niku wau sampai suka rame. Daerah Lamongan podo kirim salam mriki kan ngirimi gending pemancare ringin budaya. Yo wis muga-muga kemantene sekalian bahagia sejahtera menuju rumah tangga sing sakinah mawadah warohmah. Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Dekna Mas. Kanggo jek enek lakone. Mbak Sarni tak kei lakon andende lumut moh. Gak seneng aku to jarene. Anu Mak, tunggal gedhek Mbah. Moh. Wong ki besanku wis tunggal gedhek jarene ngoten. Moh dikekno tunggal gedhek engko sangkano nyemoni besane ngoten lho. Mbak Sarni kok yo roh ae lho karepku iki. Lah opo Mbah? Aku nek gak putri gunung moh. Dadi bengi niki lakone putri gunung. Sampeyan pun mantuk riyen nggih, ngene oleh tambahan 10.000, 10.000, 10.000. Teko ngene Mbak Enok. 10.000 sak ndase sak cekere. Asik. Yo, yo. Goyang, Bro. Hey. Hey. Ayo Mas Gepek. Hey, hey oh. Esek-esek ringin budaya bro. Watu cilik Mas arane pasir, watu kambang mesti ono ing pinggir,
pancen riko iyo tak pikir nganti aku apale kaya wong kentir. Wite klopo mas arane gluku nek disikar ati poro dadi telu. Pancen riko trisno karo aku mikir awakku dadi guru. Basar ning udang buyute aire. Wong kok ora duwe isin kon niku lho kok iso. Wong iso ora ditabuhi kok iso jek joget tae kon niku lho. Lho aku kan ngiras olahraga. Olahraga ya ndelok jame to, Bro. Masih bengi ya apik ae penting ngetokno keringet. Aku ngesakno sing nabuhi. Lah lha apa? Meniren. Kon niku. Kon iki tak tutupi wirangmu, gak ditabuhi karo Pak Sim, tak tabuhi karo cangkem. Lainnya apa? Aku kan turunan. Turunannya apa? Rebo. Kok nutupi kantane? Turunannya gobo rebo, biar ini aman ya tabuhi cangkeme dhewe masih jarang. Mesti eling bolo-bolo karo rebo. Ya iya, saking ngono kuwi ya pegel golek panjak cukup diladeni nok sitok kene wis grombol. Sembarang dadi sitok. Sik, nyuwun sewu, Mas. Nih. Ya Allah. Mbak Sarni. Mbak Sarni. Heeh, Mbak Sarni. Jadi kepengen ketemu Gepeng. Iya, Mbak Sarni. Iki lho, Mbak. Gepeng, Mbak. Sampeyan delok, Mbak, brengose, Mbak. Lho, ya. Kaya ngene iki lho, Mbak. Ya Allah, ya Allah. Terima kasih atas penyeweramu. Maksudnya iki lho piye? Iki nemplek daging mancep lambe. Kok mbok cewer ngene, anggitmu suket grinting. Maksudnya Mbak Sarni kan di syuting kan gawe kenang-kenangan putune, buyute. Iya. Si sakwaya ditinggal Mas Alpan karo Mbak Enok nang pasar, Mbak Sarni sing tunggu oma, nyetel kasete, nyetel warto, nyetel Gepeng lah. Brengosmu tak kon motong kok gak kok potong, delok entah masalah kok iso koyo ngene iki lho. Alon to dhisik. Lah nek iki tak potong wong iki rasane iso keri-keri piye. Modelmu dipotong iki gak iso nyaring cekake. Aku nek ngombe wedang cekake e kari. Lah nek mangan sego jagung duduwe kolu jagunge ngrentepno kene. Lah nek disawang disawang kaya Gepeng ngemut rayap. Oh niku iso-iso ae Mas. Ayo bersyukur. Ayo syukur. Mergo apa? Apa? Masyarakat di enek peduli ambek ludruk. Lho contone Mbah Sarni karo Pak Alvan. Nah, iki termasuk uri-uri budaya kita. Budaya sing wis tersebar bibit kawit nok Jombang ya ludruk. Iya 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 iya. Ludruk bengi iki dipentasno nok kene semalam suntuk. Heeh. Kadhe disoting lho, Mas. Eh? Disoting. Disoting iki paradis, Mas. Iki. Iya. Wah, parodis. Eh? Parodis. Paradis. Lah aku omong apa? Parodis. Oh, dhek barang. Alah alah. Ngene bola-bali jaluk tambah Mbah Sarni ya. Jaluk tambah iki lek lo bayaran awakmu. Sajane mbayari koni lho, aku iki kurang peng bengi iki. Lho wis transparan aku lapo. Mulane ngropel kon. Umpama gak tak turuti kon tak gak ngropel. Terus apa sing tak ginambahi awakmu? Lah nyapa aku intriman kok 23 juta lho peng bengi iki Mbah Sarni nek mbayari aku. Iki. Heeh. Panggung tok sak isine iki cerna kurungan sak manuke. Koyok 23 juta. Son iki kagungane Mas Alpan dhewe. Lulu. Kursi kagungane Mas Alpan dhewe. Ya to gak? Lulu. Lulu. Lampu rumah desele Mas Alpan dhewe. Eh. Kuwade. Kuwade nggone Mbak Enok. Lulu. Lulu. Dhewe-dhewe, pokoke sing putih ku duwe nek Mbak Enok. Gak ora putih kok campur ireng ngono kok. Iko pagere kok. Ono kok iso. Lah ya monggo sembarang iki komplit sampean sing nyakep gak ya iso suwidak iki. Ya iya to. Awale tak tawakno 45 karo Cak Alpan iki. Lho kelarangan ya niku 45 Mas Alpan gak iso ngenyang, sing ngenyang Enok. Sumpah iki lho. Wong ngono kok sampe 45. Bu Enok. Heeh, mari ngono 15 ae go to. Lho 15 gelem 15 ki ngajeni tikus.
Oh ajeni tikus. Lah 15 nomere tikus. Lha timbang 23 krayah kethek. Oh niku iso-iso ae. Aja jatik ngomongno nomer opo. Ya disangkutno mbek bayar ramu 23 juta iki lho. Ya lah iya to kok. Tapi ya sesuai. Lho sesuai to Mas. Lah aku kok. Lah aku wis ngomong karo Mas Alpan karo Mbak Enone gak apik tak kon motong kok. Lah apa tukang potong ke salon ta ngono? Oh gak. Ora tukang potong, Mas Alpan kan tukang potong triplek. Oh iya. Lah nek iki lho tukang potong bayaran. Bayarane sapa? Bayaranku. Ya wis. Wis krasa isan-isan. Ya krasa kok. Lah bengi iki Mas, iki ajate mantu Kang Putra. Iya, putrane asmane Mbak Alfania. Heeh. Pikanto Mas Mukamat Kodri. Mas Mukamat Kodri. Heeh. Muga-muga tangga dhewe ngene pandak sisi tan, Mas Alpan sisi kulon. Oh ngono. Iya, nggowek. Nggowek tangga dhewe. Tangga dhewe. Rasane basarni tak tawani tunggal gedhek gak gelem sebabe wis jaluk putri diwi. Gunung. Heeh. Ngono lho. Ya wis. Sejarahe kan ngono. Ya, sejarahe wis jelas. Jelas nyanyi karo aku. Oke. Aku nek lagu sing lawas wis gak iso lali. Aku sing lagu sing lagi metu paham, sing anyar ya. Ya. Oke. Okay. Lagumu sing anyar lagu India. Moh wis sak jalukmu aku lho iso. Tenan? Iya. Eh sing anyar iki ae. Sing ndi? Ngetan. Oh iya, ngetan. Oke. Okay, jangan ngetan. Wis. Roh. Roh. Apa? Lagu mambu. Yo lagu kok mambu kok iki lho. Lah jangan ngetan guys mambu terus diinget. Lho, kuwi jenenge lagu jangan ngetan. Penake ya lagu mambu ngono lho. Jadi nget-ngetan. Nget-ngetan ini jangan sing wis mambu. Oh, nek diinget kena dipangan. Oh, jenenge jangan. Jangan nget-ngetan. Biteng. Biteng enek sing ngarani biteng, enek sing ngarani sanggring. Nggonku blindrang. Blindrang. Iya. Jadi jangan sing mambu. Ngetan. Diinget, kena dipangan. Dipangan. Iya. Iya iya iya. Jangan nget-ngetan ora beda saiki. Apa? Kaya duwe pindang nget-ngetan. Pindang ya botokan pindang. Botokan pindang iki kadang nek wis mambu diinget, kena dipangan. Yo. Lah wong nggon aku iki sak pindange, sak pindange. Gak nek wong nggon aku ya wis pindang diinget, sing dipangan ya bumbune tok. Lah pindange dibeno, dibumbonin nah. Dipangan meneh. Meneh diinget maneh. Meneh dipangan pindake. Gak, ya bumbune maneh sing dipangan. Klopone to. Eman pindange cek diutuhno ae. Cek dadi pirang-pirang dino. Sampai ngesakno aku kok to. Ya apa? Pindange ngenes. Apa? Awake dadi kuru. Kok ora dipangan-pangan. Isa ya nget-ngetan ya. Oke, ayo duet karo aku coba. Wong loro. Tuku ketan petuk cah edan gak ku tangan mindur mindur kaya blembungan. Iki lagu apa? Alon to dhisik. Lagu apa? Jare nget-ngetan. Lah iya, lha apa kok gak petuk cah edan bareng? Salahe kok tuku ketan nang prapatan, nek kuno enek cah edan. Ora ku tangan mindur-mindur kaya blembungan. Caedan kuwi bebas. Bagak ku tangan, bagak klamben, bagak katokan. Karek sing nyawang betah pogak ngono lho. Dadi nek tuku ketan nang prapatan iso ketemu caedan bareng. Iso ketemu caedan. Tapi lagune nget-ngetan iku gak enek caedane, Peng. Mbuh nek bukuku enek catetane caedan lho. Ora ngono. Piye? Ngene lho. Tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan podo karo mangan jangan nget-ngetan. Kok ngeeh ya apa sih? Lho lha iya aku manut kene. Dinyanyekno wong loro cek penak. Iya ya kok to ngono kok gulune metu otote sak lengen. Pedot ae trekek. Iso ta gak? Iso. Ayo karo musik alon-alon ya. Tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan podo karo mangan jangan nget-ngetan. Asik. Tuku gelang ning pasar baru duwike ilang gak sida tuku. Aja rasa cilik atimu nek tak deluk jigeding.
Iki lagu apa kok gede-gedean iki? Asa apa kowe ngeru? Kok ngetan kok gede-gedean sepek? Loh, la iya aku manut kunu tuku gelang ning pasar baru. Duwike ilang gak sida tuku. Aja ngerasa cilik atiku. Nek tak sawang ji gedhi nggonku. Kok iso gede-gedean sepek? Lho, sing gedhi ki apane? Sing gedhi gelange jarene. Loh, lha jare tuku gelang. Lah jare duwike ilang. Lah tetep utang kok. Utang sapa? Lah sapa sing ngeru? Oh niku kok golek utangan ae kon niku. Tuku gelang nggonmu mok 3 gram nggone dhewek gedhi. Oh. 2 jinah gram. Piro? 2 jinah gram. 20. Ya ku ngarani 20 kok 2 jinah kon niku lho. Misanan wong biyen Mbah Sarni ngarani 10 ya sejinah. Sejinah. Nek 20? 2 jinah. Lah nek 30? 3 jinah. Nggonmu mok 3 gram. Heeh. Entek ge conjo mbaku mbok dol. Kurang. Lah nggonmu? Rong jina tak dol sing sejina. Lah sing sejina? Lagi ngondol. Hei hei hei. Kan kok iso gacok-gacok kono bareng wong lagu nget-ngetan kok gacok-gacok kono kon niku. Alon to dhisik. Lah mbok godak kae aku bingung. Lagune gak ngono. Ayo sing enyakno lho, Bang. Ya wis ayo. Jok. Tuku gelang ning pasar baru. Pacar menghilang, cari yang baru. Oh ngono. Aja ngrasa cilik atimu. Banyak di luar yang menunggumu. Oke, iso. Bisa ya? Bisa. Oke, ayo siap. Tuku ketan ning prapatan. Balikan ning mantan padha karo mangan jangan nyet-nyetan. Asik. Tuku gelang ning pasar baru. Pacar menghilang cari yang baru. Aja ngrasa cilik atimu masih banyak di luar yang menunggu masih si. Hidup kudu dipateni hidup kudu dipateni wong hidup kok dipateni sih Bang lah gak dipateni ayo ngentekno omah lho lah kok ngentekno omah lapo iku jare ngenget jangan. Lah ngenget jangan kompore lali gak dipateni gupun delok warta. Lah iki suwe-suwe nek kentekan anu lengo gak ngebros. Lah nek ngebros gak dipateni gak yo ngentekno omah. Oh dadi kebakaran. Iya. Mergo ngenget jangan niku mang. Ngenget jangan. Lali warta wis teko gupuk. Gupuk. Masyaallah. Gak dipateni RPG-ne. Saya entek kebakaran. Dajah. Berarti kon mung ngilingno yo. Lho. Wong hidup kok harus dipateni. Hidup kudu dinikmati. Kaya ngono. Heeh. Lho. Bisa tak gak? Ya wes. Bisa ya. Dinikmati. Iya. Langsung. Hidup kudu dinikmati. Asik. Jangan sampai ngombe banyu aki. Kok ngombe banyu aki? Nek patah hati ben gak broken heart terus ngombe banyu aki. Wong akeh-akeh nek broken heart patah hati, bingung nek banyu aki diombe. Ngene iki ngelingno mergo apa? Wong nek bunuh diri kita tambah diploro Allah. Ngono lho. Gak oleh ya. Gak oleh tambah alah cara wong urip dipedhot dalan. Kon kok iso ya sih, Bang? Golek pangan nek. Gepek. Apa to? Iso tak gak sih? Iso. Hidup kudu dinikmati. Jangan sampai kamu frustasi. Apalagi sampai stres diri gara-gara dikeloni. Sik sik goto alon to dhisik. Goto kok gampang imunisasi ngono lho. Kok imunisasi apa sik kon niku? Lah kok godhak aku? Emosi. Aku omong apa? Lah kok iso gak dikeloni barang kon niku? Lah iya, wong banyu nget-ngetan. Jangan nek wis diinget. Diinget.
kuwi termasuk jangan wis digua, wis mambu. Cara bojo-bojo wis ditinggal. Terus dibaleni. Padha karo jangan nget-ngetan. Mergo masalahe biyen purike kuwi perkara bojone dicidhiki moh. Sing lanang ninggalno, akhire eling anake bali dadi jangan nget-ngetan ngono lho. Iku sapa? Aku dhewe. Ya nek wis ngaku ngene lak enteng to isan. Ngene iki aku jadi malu deh. Isin mbek sapa? Ya mbek Mbak Sarni. Lah lapo katek isin barang? Lah wadine kok dibuka. Orang ngono judule. Piye? Jangan sampai kita frustasi gara-gara. Lho, kok heeh ya apa sih? Iso tak gak sepet? Iso. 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 Hidup kudu dinikmati. Jangan sampai kamu frustasi. Apalagi sampai stres diri gara-gara mengharap mantan kembali. Toko ketan ning prapatan balikan ning mantan podo karo mangan jangan nget-ngetan. Apa wis ra payu nang didol 1003. Apa wis ra laku dan ditumno kancamu. Apa wis ra payu mawake mundak lemu. Apa wis ra laku wis gak duwe untu. Apa wis ra payu sampai-sampai hey brodol suwalmu. Kok iso brodol suwalku penak sing apa wis ra laku. Apa sih rapayu? Penak karek ngono tok sing golek parikan iki. Apa? Uteke ndeledek nang irung. Lah kok sampean ndeledek sih kon iki? Apa wis rapayu ndang didol 1003. Apa wis salah Pak rapayu? Apa wis ra laku? Ndang ditumno kancamu nek mati dirubung rayap. Kon iku iso iso ae kon iku. Aku ngono kuwi tak catet. Ki bengi iki enek bintang tamune iki. Ini bintang tamu nih. Bintang tamu siapa? Aduh ya apa? Aduh Mbak Sarni pokoknya bengi ini meriano hajatnya putu nih luar biasa pokoknya. Bintang tamu teko Indosiar iki. Sok imah. Sok imah. Lulu sok imah bengi ini ditekakno karo Mak Sarni, Mbak Sarni. Sok imah. Sok imah. Inilah sok